nyekel trotok kan sutradara. Lho nyekel tok lho. Lho, iya tak cekelen nek pengen. Iki ora bojone Sida Paksa. Oh, ngono. Critane ngoten. Iya iya. Jan gonjak. Tanjung kene. Burung. Tak kendhongane sik, Sun. Maksude kaya anakmu mbok seneni. Duduk guyah guyu. Wong direndane iki ya kok nesu lho kowe. Lah nggih. Niki kok ketoke enak to mau niki mau. Tujuanmu piye? Kowe ngomong aku. Niki apik iki. Iki putune Pak Seswa Budaya. Niki. Alhamdulillah. Iya. Aku tak didik ngene cah. Bocah ngene lek ku ndedek wis suwi. Loh. Iki lek ndedek wis suwi. Kok anggere kok tembung ndedek iki suwi. Didik. Oh, alah didik to. Didik. Kok internet ndedeki wis iso. Ora masalah. Ning nek wong wedok ngene iki apik, Mas. Tak delono coba iwak ya. Nggih. Rodok ginjur-ginjur niki. Iwak apa, Mas? Tombro. Wah. Iwak tombro niki. Tombro iki. Asik. Nek niki iwak apa? Rodok cilik kae. Heeh. Wader pari. Loh. Cara iki iwak. Kuwi nila kuwi. Ah, iki meneh iwak apa? Iwak golsom. Wah. Iki Red Devil. wah apik. Cara iki iwak iki apa iki? Kowe nun sewu ki rodok polahe rodok angel ya. Heeh. Utuk. Loh. Loro iki iwak apa iki? Ndi? Loro iki. Paten. Paten. Elisa. Nah, Elisa ki bener omongane cacah kae. Apa kuwi? Dadi cilik tapi larang. Apa, Mas? Iwak cupak. Masyaallah. Hmm. Apik. Iya. Dadi warnanya indah. Beda ya. Kalau ibu Ibu kuwi nun sewu, kuwi kutuk benguk. Kuwi anu lho, kuwi iwak lele sing ora tau dipakan terus dadi awake cilik. Kutuk benguk. Kuwi iwake cilik tapi patile panase lamun. Kowe tak tonjol tenan lho. Sesepuh ngono kuwi lho, Bos. Masa kok sesepuh kok iwak apik-apik. Sing Enek gedhe arwana, enek anu. yo sing gedhe ndase. Sawake cilik jelirit ngene lho. Oh, enek kuwi. Enek to. Enek iwak apa kuwi? Lele kluwen. Bangsane. Mas kuwi tesen ngetoprak pinter apa kok pinter. Sembak. Santake, Mas. Luduk kendangane pegang, luduk. Oke. Kendangane pegang, kentongan. Nah, Enek. ya, pegang kentongan. Sah iki. Sing cilik. Ya, Kang, kentong. Sora. Jajeng. Sik to. Iki apa to iki ajekan? Ketoprak jarene, Pak. Lah iki ketoprake lakone kan kudu enek penumangan. Lho nderek jenengan lho, Bos. Lah kok iso terus langsung kudu kok ketoprak. Lah jare kan ngetes jenengan niku. Lah iya mek Kowe ketoprak. kowe sutradara. Mboten jenengan sutradarane. Loh. Kowe nyekel trotok kan sutradara. Lho mek nyekel tok lho. Loh, iya tak cekelen nek pengen. Iki ora sopan kok. Kowe iki Kowe paling cocok. ora. Lah masa diseneni terus lho, ora tau. Kyai sepuh mbok uncalne ngene iki lah ya ora duwe attitude to iki. Paling ora iki monggo mau menawi penyanyi ngersake mbok diasta. Ngono lah penak. Sutradara jenengan tukang ngentonge kula. Tukang ngentonge urung mesti dadi sutradara. Nah ngono. Kowe ora tau meletok. Toprak balik. Wah, jenengan iki. Lakone apa, Le? Kon Lakone apa? Kon Lakone apa? beranak dalam gentong. Kok seburaken dalam. Toprak iki sing apik kok. Ketoprak kan gawe lakon. Lah nderek jenengan to, Bos. Cara paksa dikek penumangan kowe dadi iki. Lah dadi nggih iki. to jenengan Iki to dadi niki. sapa? Pembagian peran. Jenengan to, Bos. Kula nderek jenengan to. Oh. Sing bagi cerita jenengan. Ndang. Loh, kowe iki lho. Sutradara niki jenengan niku lho, Bos. Lah sing nyekel rotok kan kowe. Beh, wangel lho iki ajene. Ayo apa lakone? Loh, lah ya aku manut kono. Beh, ayo Lakon iki apa aku tandang rono. Sri Tanjung. Oh, Sida Paksa. Sida Paksa, Sri Tanjung. Tanjung, Lah iki Serigala. tak tuwunyo tenan lho kuwi. Ya, Wong piyayi kaya ngene kok segala. Dah lagi muli bajingan ini. Lho saking jengkele karo sampean iki lho. Oh iso. Serigala. Ayo kono-kono, malih ketularan aku. Ngono nggih. Jenengan dados Adipati Sela Hadikromo. Silah diklomo. Apa? Sela Hadikromo. Kok selak.
Kok selah iku? Sinten niku? Sila. Nah, sila. Jenengan kalih bojone ngunjak bojone Sida Paksa. Oh, ngono. Ceritane ngoten. Iya iya. Jeneng ngunjak. Tanjung kene. Burung. Tak kendongane sik, Sun. Maksudnya sik iki tekane kondi ngono lho. Tak kendongi sik terus jenengan ngunjak. Lah iki tak kei penuhan sik. Kene dal. Anu to. Dadi tenang kene. Iku gadine 2 jam lho. Di Tanjung. Dawuh Kakang Mas. Aduh kurang cilik suaramu. Sinuwun. Ngene lek radio me ora ngerti to. Ngomong ngono. Iki duduk Sareh to Mas loro. sareh saya sitok 1500. Kuwi lak didih kuwi. Ngono. Iki ceritane Adipati bojomu kae. Nggih. Sama lek Karaku didangu. sinuwun. Nah, lek didangu iki sinuwun. Oh, sinuwun. Sinuwun. Parano suarane Sinuwun suarane kurang cilik. Wonten dawuhku. Ngono ya. Wonten dawuh sinuwun. Ngono lho. Ojo terus. Kowe wis tau nyuwara ketoprak karo kowe pinter kowe aja kok parahi. Lah, sinuwun. Ayo langsung. Sakniki Mas. Malah cengengesan. Kaya anakmu mbok seneni. Duduk guyu. Wong direndane iki ya kok nesu lho kowe iki. Sing guyu ki ben sing nanggap sampean kok ditanggapi melu guyu. Lho, aku yang guyu lemu ingah-ingi lho. Aku dhewe sing yo guyu. Iki guyu dimpet. Kalau Gonjak, Tanjung. jenengan sik engko sik. Awakmu ngudur rasa. Kang Mas itu paksa kok. Suyangonku ngenteni Kang Mas Ida paksa kowe wis teko tengah-tengah iki awal lho, awalane lho. Manut aku. Sudahane jenengan apa kula? Ya awakmu. Lah iya. Lah iya bener. Jare galak bengi iki. Bocah ki nek kakan mindo ngene iki lho. Yo, lek ngono kuwi dadi. Kene ngudur rasa dugine jenengan. Bocah ki nek bar pindahan Oh, mesti iya, karo iya. ngene iki. Angel gitu. Dalan tegang soalnya. Ngudur rasa. Kowe dugi. Lho, sing dugi aku pokoknya. Jenengan. Ah, iya. Ngudur rasa sik, Nduk. Tanjung. Urung teko. Urung. Gondrongnya angel lho, gondrongnya. Ngudur rasa sik. Niki ngudur rasa lagi jenengan kula manut kentongan kula ngoten lho. Iya. Selak isuk ngono nang main-main lho. Enggak gendeng ora? Enggak gendeng. Iringane sing apik metune sampean ki statue. Statue. Kang Mas, patih Sida Paksa kok dangu mboten kondur. Suarane apik. Niku wonten pundi nggih Kang Mas? Kula sampun kapan Tekon. kaliyan Kang Mas patih Sida Paksa. Piye to? Aku iki metu ya. Teko. Oh, omong apa? Aku omong apa? Ngomong sesuk tanggapan ning ndi. Ora penak. Wis langsung kan ngene lho rasa dingke. Bape diomongne apa lho, Duk? Yo Kowe iki mesti gampange musik. Kowe dhewe laku ning tuku ning kafemu kopi kok kon duwite sakmono kae sae kon nustoni terus. lho kuwi tak cokne karo utange sampean sing ngenane kae kok. Wis kita sampe tuh wis langsung Langsung. Tanjung. Nah ngono lho. Oh, gua rasa ngadeg asam urate kumat lho, Kak. Kok dadak ngaku. Kene kesel ae kok dadak ngaku. Asam urate yo wis nemen lho. Ora samurate lho. Tanjung. Wah, Jawa katimbalan. Sinuwun. Ngerti kowe? Kados pundi sinuwun? Sida Paksa tak kongkon golek Mas telung plengkung gumbala telung gelung. Iki lho, iki peran tenan. Menyang pucuking Gunung Semeru. Nggo tumbal negara Sukodana, jalaran Sukodana ketaman pegeblok Mayangkara. Kawula esuk lara sore temekaning pati, sore lara esuk temekaning pati. Kaya mangkono sabanjure Tanjung. Injih sinuwun, lajeng kados pundi? Tanjung. Jiwae, jiwae. Apa kowe sing tresna karo Sida Paksa iki? Injih, kula tresna kaliyan Kang Mas Patih Sida Paksa. Lahir batin tresnamu. Injih leres sinuwun. Tanjung. Tuk, teruse piye? Teruse piye? bojomu wis tumekaning pati, kowe gelem ra gelem tak pek bojo tak boyong ngono lho. Wah, kok rodane to ora pati kurung lah. Kowe sampean nek soyo-soyo kok opoken asine yeding aku. Piye? Piye? Bojomu wis tumekaning pati. Gelem ra gelem kowe tak boyong ning kadipaten, tak pundhut garwa. Oh.
Terus kula pripun mengke Om? Awakmu mlumah. Lho. Nyapa mbok kon mlumah barang iki lho. Ora gelem mboten. Mboten. Ya. Kowe ngerti. Lah kan nesu to arepe. Maksudnya kan nyeritakne sudah peksa wis mati to. Ngono lho maksude. Makasih. Tanjung. Dawa ketimbalan. Marto kang dak tampa jarene Gunasanto sentana saka negara Sukodana. Doklak tenan. Kondo marang aku. Inji. Nalika Sida Peksa ora dirinya ora penak. Ngene kok ndak enek musike to? Aja sih. Gamelan Manut ngono. aku sok meneng. Manut aku. Nalika Sida Peksa kongkon marang pucuk ing Gunung Semeru jebul ing papan kono wingit banget cah. Ngerti kowe? Lajeng kados pundi Sinuwun? Wingit ki papan gawat keliwat-liwat, wingit kepati-pati satu mara satu mati. Inji. Bebasan satu mara satu mati. Akeh wujude jim setan priprayangan ilolo banaspati klek-klek balunga tandak jerangkong ginjong warudoyong Lajeng wekasan Sida Peksa nalika semono. garwa kula Sinuwun. Abot rasane bakal tak andharke marang kowe Cayu. Biyen ki penjaga rumah Gini, hantu gini. iki ya. Ndang kentongono iki suwi kok iso. Nah. Tanjung. Dawa Kene-kene caketan marang kowe. kula wonten mriku. Kene. Kula wonten mriki Kowe mawon. nyapa kok dadak ngene-ngene. Ora gelem ceritane, Mas. Lah yang rebute ning kene no. Bayarine. Nah, rene. Kula mriku. Lah, Ya. bayarine. Sakniki Om. Kan. Dawa ketimbalan Sinuwun. Tanjung. Inji. Kowe tresna karo Sida Peksa ki kok tresnane apane? Cepat. Kula tresna kalian Kang Mas Patih. Pangkate mung patih. Tak tantono nesu. Ngerti kowe? Sapa? Iya maksudnya. Durasi. Ngene iki durasi cepat. Oh. Tanjung, Nah, Inji dawa kowe tak kandhani. kados Lugune aku nantuke tresna marang kowe. Apa kowe ora tanggap liring netraku? Aku gandrung kapirang marang kowe ora itu. Iki dina Sida Peksa mati ana Gunung Semeru, kowe dadi bojoku. boten Sinuwun. Kula boten purun kalian Sinuwun. Silahati kremo. Kula tresna kalian Kang Mas Patih Sita Paksa. Kang Mas Patih Sita Paksa. Boten sedo Sinuwun. Anjing. Aku sing tanggung jawab karo uripmu wong ayu. Patine Sida Peksa padak lorepke. Patine Sida Peksa aku bakal kala-krama karo kowe. Kula boten purun Sinuwun. Lho, Kula boten percaya. yen tak para saguh. Kowe ora nuruti karepku, apa kelaku tak perkosa kowe? Kula boten purun. Tanjung. Boten Sinuwun. Boten. Enak Om. Poh iki rawon iwake gede-gede, enek sambele. Kula purun. Hah? Lah nggih. Niki kok ketoke enak to mau niki mau? Tujuanmu piye? Kowe ngomong aku dadi siladi krama. lah sing omongane sowe mrimat tinggal mangan silu. Wis piye karepmu kok iso? Santak. Sampeyan gak cepet rono lho. Rono lho sik. Tanjung! Hei! Tanjung! Kang Mas Patih Sita Paksa. Hei! Yo kini nganti kowe tumindak kaya ngono iki. Kang Mas. Pikantuk pawarta sing ndak tampa para nayakaning praja yen kowe wis wani tumindak sedeng marang Gusti Prabu Jayadikra. Kula mboten tumindak setting Kang Mas. Piye? Mboten Kang Mas. Kowe ora tindak sedeng. Mboten. Rene. Rene! Mboten apa Kang Mas. Gedhe rasa tresnaku marang kowe. Banjur ana kedadian sing gawe wirangpun Kakang. Ndak rewangi golek tumbaling praja Mas Tulung Gumolo Trunggelo. Kepara nyata kowe tumindak andum katresnan. Kula mboten tumindak setting kalian Sinuwun. Kowe aja kok ro. Dramu lho Le. Des ngono lho.
Basa wareg turu iki, wah. Are nyambut kese, des ngono. Wareg kok terus ngene. Berarti tak kancan. Kula Ere. pripun Kang Mas? Lho. Kowe tumindak setting ora? Kula mboten tumindak setting. Kowe tumindak setting ora? Kowe tumindak setting. Aja gawe wirangpun Kakang. Acok nih. Tresnaku sundul langit marang kowe si Tanjung. Injih. Kang Yo Mas. kene. Kowe sinisian marang Gusti Prabu Sadikrama. Sepisan maneh ndak takoni. Kowe tumindak setting ora? Saestu Kang Mas kula mboten tumindak setting. Kowe aja bola. Aja bola. Hei, Aja gundelan manuk aja klithik. jare lho. Garik. Jare kok manuk. Wah, tak kira. Ayo, gendelono manukku. Kula iki kathah, Mas, aja dijarang ya. Kandha, Kados pundi Kang Mas? yen menawa kowe gelem kandha bloko, pun Kakang bakal paring pangapura marang kowe Diajeng Si Tanjung. Kang Mas, Kepiye Si Tanjung? panjenengan kok mboten percados kalian garwanipun Kang Mas? Kula mboten tumindak setting kalian Sinuwun Prabu Silahati. Ora ana liya sing cemondhok ana ing Taman Kaputren. Ya mung kowe karo Byungban. Banjur Byungban ana ngendi papan dununge? Piyungban wonten wingking Kang Mas Pati. Byungban! Pasa. Byungban! Bos, rangkep Byungban, Bos. Rangkep Mban kono lho. Wah, kowe iki jan. tambah seket ya. Lho. Wis gampang rangkep Mban sik, ngono, rangkep Mban sik. Ya coba. Byungban. Wonten dawuh Gusti Pati. Yo. Piyo, aku ora tumindak setting to. Ing papan kene ra ana liya kejaba kowe lan bendaramu. Menika leres Gusti Pati. Mboten wonten priye kang dipun tresnani kejawi panjenengan. Pramila saking menika dapun dawuh maneka warna. Sakit rasing panakula. Nanging kedadian kaya Putri mangkene. menika tresna sangat dumateng panjenengan. Kowe aja kira Jangan Gusti Adipati, Gusti Putri menika mboten purun. yen Nanging menapa menika dak siya sakit rasing manakula. Kowe- Kula menika dados seksi wonten ing dalem kepatihan. siji ndak kan Pramila saking manika sampun dawuh menika warna. aja Gusti nganti Putri menika tresna sangat dumateng panjenengan. yen menawa Pramila saking menika ya sampun jingan. Omongmu keram kok iso. Permangan rawon ngene iki. Ayo. Si Tanjung. Kowe kandha. Kang Mas. Menawi panjenengan boten sepecados kalian kula, Piye? panjenengan pejahi kula mawon. Beluh, kowe malah njaluk tak pateni. Keris kowe. Lambok kowe gendul. Wah, iki ora swara koplak iki. Keciliken, ora mati kowe kok. Sing gedhi, Mek keritok wingi Mas. sing gedhi. Mek keritok. Nggih. Wah, Ambiku. rumangsamu apa bar korban apa? Wah, Kapejano kula Kang Mas kagem perkul menika. Si Tanjung, Insi, kowe kandha yen njaluk tak pateni. insi. Apa prasetyamu kowe? Menawi lutira kula agondo arung. Kula boten tumindak setting Kang Mas. Ananging menawi lutira kula agondo amis. Inggih kula tumindak setting Kang Mas. Si Tanjung, Dawa Kang Mas. sak kaping kandamu beciki pun Kakang wis bakal mangerteni. Kowe kandha yen lutira manggon arum, ateges kowe ora tumindak setting. Nanging Inggih Kang Mas. yen nganti kowe kanggo ndamis ateges kowe tumindak setting. Si Tanjung, Dawa Kang Mas. ndang aos sawetara. Aduh, Ayumu ayu nanging Insi. amis gandamu. Tinimbang kowe nyepet-nyepeti mripat ana ing papan kene. Waspadakno Si Tanjung, luwih becik kowe suwikir. Bos.
Aku si putri. Peluh. Yo kene mbok tangisi menika bendera kula. Yen ngenti ana kedaden kaya mangkene yo kene ora mbok imutke. Ingkang dipun imutaken menapa Gusti Putri menika mboten tumindak lepat. Apa kowe ngerti? Kula mangertosi piyambak. Yen ora ngerti ora mbok elingke. Banjur keprungu swara sing ora kepetake. Kowe mateges ngubi-ngubi bendera putri. Yo. Suwir. Doni bra. Duk, Suwir. tangane ngelus-ngelus sing mati kowe. Sing mati lus-lusen. Ayo. Diajeng si Tanjung. Ayo. Kowe kandha yen diramu anggon darum ateges kowe ratu mindak seding diajengi. Bakal tak buktekke sak kabeh kandhamu. Menawa kowe kan nggon darum ludramu ateges kowe ratu mindak seding. Rik, engko kedanan kowe. Nyapu dadi anu tenaga dalam kowe. Onyeh ya. Iki wis menjiwai apik-apik melu wae. Kok tenan angel-angel Pemainnya gampang nesu. Dajeng bakal tak buktekke yen gandane ludiramu amis suhu. Sang Salatullah salam. Sang sen. Wiwit dhuwur nganti tumekane ngesor. Loh, Ora ana sing amis. Dereng tanggalipun Gusti Pak. eneng. Eneng kuwi. Tanggale menika wis sepisan maneh. Ndak kok kenduk-kenduk. Wah, adegan berat iki ngene. Waduh. Ora si Tanjung. Si Tanjung. Yo kene kowe mati. Luter. Yo kene kowe mati Tanjung si Tanjung. Kudune aku sing luput kedadian iki. Jebul tiramu angkonto harum. Aduh, ora si Tanjung. Kados pundi kahananipun Gusti Putri Gusti Panten. Yo kene katok anggonku ati niku wedok. Si Tanjung. Gusti Putri kahananipun kados pundi. Garwaku wis tumekaning pati. Saiki durukne bebarengan nyuwun pengadilan oleh Kanjeng Sinuwun Sila Dikromo. Kula sampun matur dhumateng panjenengan Gusti Putri menika boten tumindak lepat nanging napa tetep percaya. Nanging kedadian ki wis kladuk yo, Mbak. Utang duit sahur duit utang bondo sahur bondo sarene panjenengan sampun percaya betul ingkang ketua tresnani. Saged boten saged mati saking tangan kula. Loh, ais. Wah. Wah. Oslo. Aku mbok pateni piyok ban wah. Ketok enek sing rung mati. Usah. Oh. Sik genduk-genduk. Sik. Tak gedike ndase. Sampun purna. Dereng. Wah, lekar darane. Bendera kekalipun menika sampun tumekaning pati. Menawi panjenengan mboten gonjak bendera putri kula mboten wonten kedadan ingkang kados mekaten. Iki gara-gara panjenengan. Terus pripun iki pateni mboten iki? Pateni mboten? Setuju kabeh kita. golek pateni nerusne sapa? Niki sing damel saged mati sakit tangan kula.
kowe nek dalang kon mati ngene iki. Dalange meneng to. Ninggali meneng. Tak biacok tenanan iki. Salenipun mati niki spesial kagem jenengan. Mergo kula pateni dalu niki jenengan ulang. Kang Ambal Warso Rama. Ya matur suwun anak-anakku sing tak tresnani. Mugi-mugi panjang yuswa, Ngene nih. awet ngomong putra-putra sedoyonipun. Terima kasih, terima kasih. Sama-sama. Alhamdulillah ini tuh. Saya dicekali kowe. Saya dicekali kowe. Bocahit danak Oh, ngono to. no. Nah, iki ini Mas. Gandeng yang ulang tahun Romo. Ini spesial buat Romo untuk masyarakat wonten ning pundi menika? Jelo, Bro. Amin, amin. Spesial ulang tahun awas, awas. Awas. Ulang tahun Romo. Weh. Ulang tahun nggih, Pak. Wis pokoke panjang umur Masun. Matur suwun ya jejere kula iki dadi anak didik jenengan. Alhamdulillah njan wae ilmu. Kula saged nyambut gawe ngantek sakniki. Malah gereng kaya. Yoko yoko ya. Wes. Koneng, goro-goro neh, goro-goro. Tendang wes kina wes tak wes. Wes, amit. Wes. Pon sing nampa gendang asok pati kurewan dadi. Ayo dodol. Mas, Nembang ya? Bandun nggih. Oke. Sehat selalu, panjang umur, Mm, semoga sehat ben iso momong sedaya para pradangga lan ugi para ibu waranggana. Aku malah mendut. Mboten. Kula niki ngene, kula tak crita mumpung ngeten jenengan. Dadi jenengan iki dalang sakral. Dagelan-dagelan kabeh sing saiki payu ki biyen niku sing miwiti jenengan, sing didik jenengan. Kula Percil iso payu niki kan teng mriki niki kan jenengan jak niki. Sinden-sinden saiki sing kondang-kondang ya mayoritas ya sing jenengan ya sing ngejak. Dadi jenengan niku insyaallah angsal berkah barokah saking Gusti Allah wis ngowe ilmu sing bisa nggo nyambut gawe nggo murakapi keluargane bocah dhewe. Amin. Siap ya Masun? Ya, siap. Siap nggih. Jakrek, lek ngambung gawe mic bareng. Ngambung dadak bawa mic gitu kok. Ketun aku jane. Nyapa Mas, seneng to? Ampune kewecut tipe. Gak lagune napa Mas? Masun nggih. Ya diaturke no. Nggih. Duet menapa piyambak nderek panjenengan? Kowe ra Oke, Mas, rokok niki wau Nggih. dari penggemar jenengan Mbak Yu Fitriaika ya, Dek ya. Fitriaika. Amin. Penggemar jenengan kathah. Niki sing teng griya niki pun yang dari Hongkong. Ya, ya Oh, dari iya, Hongkong. iya. Dari Dan Hongkong. dari Taiwan, dari Singapura niki pun dibotol langsung teng griya. Kok Malaysia dikirim rene lho. Wes nggih. Apa Mas? Anu pitik pinipin. Iya. Ya, Dinda, Nggih. Ika, Nanda ben cuman. Ya, ya. Iya, Dok. Ya, ya. Dok. Ya. Yuk, sikat. Kidung Manggala. Lagune Indonesia. napa Mas? Aja ninggal Aku trimo luwung. yen janjine Bebarengan. bareng weruh gawe apa kok kekiwan. Mbak aja ngece, mbak aja ngece. Lamun ngece. Yo, Ojo ninggal aku trimo gonceng. Wiwit biyen janjine bebarengan. Bareng weruh demi abang kok kekiwan. Rayane mbak aja ngece, mbak aja ngece. Lamun ngece, lamun ngece kawalan
Diaturke tembange apa Mas? Catelu.